kolap. Aku jalan dikawinke. Rono contohmu gitu. Gak congore mak puse. MC ora cetak ngene iki iki lho. Kowe iki iki ngali ngono. Ha jajal. Aku ora kuat, Mas. Lah cah iki kok nangger sembunge ora kuat terus to, Bro, jajal. Aku ya? Iya. Sing blendre sing penting. Jempol-jempol. Hei, kowe iso ngadeg ora? Hei, ngadeg kok kowe? Aku sing angel ngadeg. Tak dege ayo, Mas. Ya wis tekan ngono kuwi kan wis mendem edokan. Simbok, simbok aku lali, Bro. Aduh simbok, Mas. Gen karepku gen lucu ngono lho. Oh, karepe gen lucu. Mbok ngomong ndek mengkiki skenario ngono. Yo, gage. Ancang-ancang. Iya. Iki arep nyanyi apa arep gelut, Bro? Wis gek gage. Ayo. Siji, loro, telu. Simbok, simbok. Lah kuwi pinter ana lho, mbok nyanyi, Bro. Aku tak nangkono. Hehehe. Sing bayar ki sapa? Kok ngangkon bose? Pak kono. Heh. Pak kono. Sing bayar sapa? Pak Ros. Wong anak buah kok arekan wani karo bose? Iya. Aduh simbok aku wis gede. Tayang beda. Ya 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 ya. Aku tiba aku wis gede. Ono prawan mantep mantep beda. Ojo ngadep rene to. Sing ketok kok kono kuwi anu. Kur bempermu tok e. Ambok ketok dasbore barang lah ngadep rono ben ketok dasbore. Kuwi bempermu tok sing ketok. Astagfirullahalazim. Aja dinodai to, Mas. Engko sik. Lah kuwi nek ngadep rene iki sing ketok bemper. Lah nek ngadep rono kan ketok dasbor lho, dasbormu ketok. Dasbore sing ndi? Sing ndi? Sik aku takok sing ndi bagian ndi? Dasbore sing bagian ndi? Ki nek dasbor sing go apa kae jenenge sing go indikator nek misale
kecepatan sepiro kene. Oh, oh, terus? Nah, terus misalnya dinggo. Apa? Dinggo indikasi kui kecepatannya piro, sing loro kae. Go RPM kecepatan, kui. Ais gak sambil beli-beli. Kecepatan per kilometer kui, go kene ki. Jebang bayi, kok bemper meneh toh? Kono lho. Angel e, Pak e. Kok kowe iki kasar men toh, Mas? Ya Allah, Mas. Tak rewangi aku ki ngrondo ping 6 ngebot niku kowe kok kowe iki kasar karo aku, Mas. Kiki kok malah sedih kok malah guyu toh. Saking terharu. Walah, jebang. Iki parabolaku, Mas. Ayo. Ayo. Ora gampang wong bebojoan. Monggo mati. Kake? Timbangannya waktu juga ada nek doyan wi. Anjlok to yo. Aku anjlok. Oh, oh. Kake, okay. Ayo. Kita saksikan. Pak okay. Ijo. Ayo. Pak, cepet. Saya salto ke sana hitungi 1 2 3 tepuk tangan. Ayo. Okay. Kake. Hitung. 1 1 2 2 4 3 tepuk tangan dulu, Pak. Tepuk tangan. Wiki ki urung loncat Mas Salto dhisik guling-guling ngono. Dadi aku kur ngitungi wong tepuk tangan. Aku ki ngomongi tak kok loncat lho. Iki padune. Yen mengkon aku tak nyambut gawe. Supporti. Ya, kui.
Yen mengkon aku tak nyambut gawe. Yuk bersama Tak Kusangka, yuk Bu. Tak Kusangka, Cerah Foto Production. Spesial untuk Anda semuanya dan khususnya di sana yang punya Cerah Foto. Spesial buat ibunya ya. Solo.
terima kasih Ndocah Ayu. Matur suwun. Nggih.